Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil aziz wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu syai'in halikun illa wajhah, lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Sahyangin para alim, suhur para ulama, langkung mudengarikun, tinggalipun simbah Kyai Abdul Muhib Ali, Simbah Kyai Haji Abdul Muhib Ahmad, Simbah Kyai Haji Syekh Allah, Mbah Kyai Abdul Rahman, Mbah Kyai sanesipun ingkang mboten kuwawi kula sebat dening siap nika, ananging mboten ngirangi takdim kula dhateng para rama yai. Para pangembating projo miwah satriya winegari ingkang tansah sido dan sedaya kawula tasih, para sepupu sepuh, para aji sepuh, para sarjana sujud, ingkang wekdo ing pitutur ngakono ing pamawas. Umuman dhateng ngarsanipun para pambilo sungguwa, para muazzin muazziyat rahimahumullah. Mbak Yu Hajah Siti Fatimah Asluha Siti Aminah, keceluke Iktiraf Bondeleng Alatan Singhan Riki Yumin Nademono, sebab namini pun Siti Aminah. Tahun 2004 melaksanakan ibadah haji berkesan sarang kali ya Pak Haji Sang Haji Suwardono Al-Farzi kalian kulo dikantuk berkah nami Siti Fatimah. Dinten meniko sampun dipun kersakaken dening Allah, kumdah kedah pisah dateng sedaya putra lan keluarga wonten ing alam dunya. Dadosaken kamundingan pilih Mbak Yu Hajah Siti Fatimah anggenipun ngento-ngento mati sejak piyambakipun dipun baiat anggenipun Mbah Kyai Turi Nawawi Haji. Dereaken samat torikoh ingkang muktabaroh ya menika torikoh Qadiriyah Naqsyabandiyah. Injang sonten setiap waktu maktubah piyambakipun ngento-ngento mati sinebat robitoh kubur. Dinten menika nembe dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kapundhutipun menika nemahi hikmah wonten ing Hikam Ibnu Atha As-Sakandari ingkang ke-133. Bilih Allah Subhanahu wa taala menawi sampun ngersakaken mancaraken iman lan keyakinanipun dhateng kawulanipun Allah, dunya sing indah niki dadi sumpek. Dunia sing indah niki dadi hina yang paling hina. Dunia sing kados ngeten niki pun boten-boten saenipun. Sehingga wonten ing benak penggalihipun hanya akhirat ingkang ada nur, ingkang sejati nur, padang ingkang hakiki. Saking menika nuripun Allah Subhanahu wa taala anggenipun robitoh kubur, mugi-mugi estu-estu dados sababiyah Yu Hajah Siti Fatimah
baik ibadah sunnah, ibadah wajib, pengabdianipun tumanduk dateng Allah, tumanduk dateng nusa, bangsa, agama, sosial, kemasyarakatan, lan sanes-sanesipun mugi-mugi mboten dipun abkir dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tuh wonten ing alam barzah badhe setya tuhu nganjani paring sabiyantu panting bebingah sedados khidmah dateng Yu Hajah Siti Fatimah anggenipun manggen wonten ing alam barzah ngantos binjang wonten ing yaumul kiamah. Saben-saben individu kepengin sesaat dipun pancaraken iman lan keyakinan. Napa niku yakin? Yakin yaiku ilmu utawa pengetahuan sing murni tanpa ada keragu-raguan. Niku naminipun yakin. Keyakinan seseorang ingkang saestu-estu mantep-mantep zahiran babatinan badhe nemuhaken pepadan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Harapan-harapan kula panjenengan sedaya sampun bareng tentu kapan pancaran nuripun iman lan keyakinan iku saged kajiwa kasarira. Ndadosaken kawuningan Ibnu Athaa As-Sakandari saha Imam Muhammad Al-Ghazali wonten beberapa hal sing kedah dipun istiqomahaken. Setunggal kasratu dzikri la ilaha illallah, memperbanyak kalimat zikir la ilaha illallah. Standarnya megah kanjeng Nabi dipun seratakan wonten mriku 700 kali. Kaping kalih kasratul istighfar. Kata-kata istighfar standarnya kanjeng Nabi 70 ambalan. Kasratus shalawat. Ngatah-ngatahkan sholawat ketika Nabi standarikun sewu ambalan. Lu kulonan pendidikan setuju ingang kaping sekawan ini punya kasratu tafakur. Ngatah-ngatah kita tafakur kasratu Allah Ta'ala. Tafakur buatin usaha hadu-hadu. Tafakur sing gampang dunia niki hadiah saking Allah dateng kula panjenengan sedaya paling 100 tahun. Estunipun sampun kelampah cara hitungan tahun. Kula piyambak mun swidak gangsal Mbah Mukit iki wis di atas 80 bulan. Masya Allah. Niki bonus ya pun wah. Malah tengini bidayatul hidayah niku sing kangge mukmati jebul-jebul umur niku mboten hak kula panjenengan. Umur ku hake Gusti Allah. Mangsane umur hanya satu nafas. Iso bernapas iku fadlun minallah. Api-apian maten tazkiroh kangge kematian niki mungkin dengan hati yang bening poro putro poro keluarga saestu kadodok rasanipun nampi-nampi wujudipun musibah kosong manahipun. Mbok menawi niki panjaran hidayah sakalimat-sakalimat saged nemplek wonten ing ati sanubari saged kajiwa kasarira saged katindakaken bi aulillah fadlihi untuk kesahiran untuk mencapai dunia hasanah wa bil akhirati hasanah.
mboten kathah nggih kula matur ngaten mawon. Muga-muga dibaringi kali hidayah kula Allah kados tasgir kula panjenengan. Awit kula panjenengan sedaya kula yakin enggal yakin semanten kathah niki mung antri kapan angin dipun badhe tinimbalan suwat marak dengan sampun Allah Subhanahu wa taala. Syukur-syukur kok dikersakna Gusti Allah Subhanahu wa taala wong sing jelaskan di Nabi mengikrarkan adalah orang yang berhak mutlak untuk syafaat lu ya uang sedo nunggu di Medina. Uang dikide orang tahu orang umroh ini gimana susah ini. Jadi nih orang umroh orang haji diharapkan itu di Nawawi ini pun nanti ngendiko naliko berhaji masya Allah aku gagal gagal nang aku. Gagal sebenarnya. Aku pengen nak boleh Madinah. Cerakan yang nanti gagal. Bukan sedo tembikok. Untuk pulau jangan sedo nak isol ya pun udah belah ada suku ni ada orang atau sekitar tahun. Ngarpe. Kalau kita ingatkan mungkin mungkin wajar kita. Ini. Saking Dewa dalam dunia ini pun si bahagia jam Dewa Wahid pilih kalau mau dari itu pun isyahat takkan sak ngertos penjeningan pengamatan penjeningan Yu Hajah Siti Fatimah niki kagulung gulungan pun tiang ingang saya agam ini pun betul saya nebawon saya nebawon saya nebawon saya ngene iki kok aku nek kenane lagi bareng ngono aku diparani wong. Wong ketara wong mengono kaya mbok anu le bare ya. Wong mengono kaya mbok ekrone sae piye marite. Eh mbok ya wong waja ngono. Kowe waja sundul karo wong. Sae mung iki Gusti Allah iki nek pan bajingan gendho lah mati dina iki dipinang Gusti Allah ya. Sing apik dina iki wis lara lan dadi gendho. Ngono lho maksud e ku. Iki darah karo bolo tak kandhani iki jane. Wong iku rahasia iki. Mungkin Allah Subhanahu wa taala paling kesayangan dateng Mbak Yu Hajah Siti Fatimah. Mungkin ibadah haji ini pun tentu saja riha mabruroh. Lahal Fatiha. Alhamdulillah. Iya. Syirahulillah. Cekap. Ila di kopi amanillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.